Lah aja ngono. Pokoknya nomor sah saiki jelas. Katur dewan saking para rapo pasukatan termasuk panjenengan sedaya saking Surya Putra Kencana. Iya. Kalamun baru sliramu batin iki ananan sakremu rasa tresna kang kandham sarwa mikir ati tanti sajenjam kaya tanti samocati saben wancit tansah anggoda ati nanging aku wedi duka pungkasane tamahan para tresna nadyan yen katurah nanging saged sajroning atiku gonku nandang tresna iki wis kinodrat saterming lampahi Ula sapa sapa ngendut datanana atiku wis kepelot saebaben rasaku lamun bisa jajake Penak do Angel. Goyangi lho. Katur kadang kawula ingkang wonten Ponorogo. Nggih. Mas Eka. Oh, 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 oh. Iya. Kalamun baru sliramu Piye nok? Piye Mas, nyoleren sik to. Ngono ya. Aku bar diprank cah-cah ki Mas. Lah ngopo? Lah iki mang lho, larase ki slendro iso diwalik pelok ki piye maksudnya? Iki ngono mergo nyapa, bocah-bocah ki saiki wis multi talent. Oh ngono. Heeh, gamelan Multi pelok talent. iso malik slendro tanpa ono Bagus, gamelan bagus. slendro. Bagus. Sakekno pinter. Api. Yo, lanjutke. Ula sapa-sapa